ojo lali di like, terus di subscribe, matur suwun. Jadi udane deres, yo ora deres sih. Mong gerimis tok ngono tapi iki serasa enggak enek, koyo enggak enek angin. Aku juga bersama temanku. Mari assalamualaikum, sawit already. Waalaikumsalam. Let's go teh. Kita lanjut jalan.
Perjalananku neng gunung iki tadi ya wis koyo ngene iki view-ne. Lek kanca-kanca seneng karo videoku aja lali di like terus di subscribe neng ngisor iki ya ben supaya aku tambah semangat bikin konten-konten selanjutnya. Matur suwun wis ditonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu di next video. Dadah.